Mboten sih dadi anu iki. Ke Taman Asmara. Buat tambah susah, buat tambah susah, susah itu tak ada gunanya. Buat tambah susah, buat tambah susah, itu tak ada gunanya. Hey! Isi perawan burung tau Apik iki. tak rewangi sarung gawe saka. Assalamualaikum jawabe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Hey! Orang ngerong
Ade Widianto Wadianto Pak Detubi bojoku apa bojone bola bali sliramu lerani rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga bojoku apa bojone bola bali sliramu nglarani rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga hey hey
santri pekok semuanya sudah standby di sini. Gitu ya. Ada yang mau nyanyi? Spesial Mas Nuri. Tepuk tangannya mana dong?
kasih. Terima kasih. Jangan ya Dek ya. Gitu ya. So. Agak ke bawah. Agak ke bawah. Spesial masukannya masih. Ayo DJ. Cukup sepisan kau pengalaman, sungguh kemenangan tidak harapan. Pasukannya masih. Ngomongnya sampean cari temen, matanya sampean juga ada. Ayo pasukannya. Yang dicabut-cabut-cabut, ayo sayangku. Ayo. Asik. Ayo Mbak Okta, geyolnya Mbak Okta. Dicabut-cabut lagi sayangku. Terima kasih. Lagi-lagi rapi dulu tapi perlu istirahat, malah sedih tinggal lunga. Gagal balik maning kalau rapi. Ayo Pak Detubi. Ekornya Pak Detubi. Mas Agus. Wasek.
didukung sepenuhnya oleh Mbak Rani CS dan juga kedua mempelai yang luar biasa. Oke. Yen omahku gede, rojo yen udan gede, bapak kerja yen mung ono proyek. Yen durung ramikan, arep turu adem gangenan, penting saben dino iso mangan. Saiki aku wis gede, iso gawe anak dhewe. Sadang dhewe mung iso ngesake pak ibu ing ngapurane. Saiki aku wis kerja, senadyan urip rasa ikhlas iki kanggo keluarga. Ayo bos, kuwi anak
album dari Mas Do. Yo rene no. Sampai nang buri. 说说一声我大好哈。 Kowe terlalu sesubar. 说说你吵，我就是什么这好。话少。哎呀，jam 10 bengi aku mbok tinggalno mbok tolak tanpa sebab sing pasti ngelarani aku kadung sayang kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku ngene menki sabujangmu ademe angin wengi teko ngancani aku kelangan konco crita jane namung masalah tresno tapi kok yo loro yen akhire wirang ben wirang bisa yen akhire loro ben loro tenan opo wong tulus wis garise selalu ngancani ilang endinge tresnoku kaya bonsai anti putri mesiramiri nolan wengi masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi rasa gedhi mas makasih mas oh sabar hati sabar ngadepi ngandure kembang tuku wirang nandese tenan kowe nganggep aku Sewates konco. sakne menas jane namung masalah tresno tapi kaya lara yuk Yen akhire wirang ben wirang bisa. Yen akhire loro ben loro tenan. opo wong tulus wis garise ngene aja nangis ya selalu ngancani ilang endinge tresnoku kaya Sai anting putih. Mbok siramiri nolan wengi. masih yo elo endah disawangi tapi Ibet ora iso. Wedi. iya pancen ayo Cak
Oke, baik, terima kasih Marco, thank you deh Innova. Aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nganti tak rasa dilarani. Pancen aku iku salah, terlalu percaya pada mengawal saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Bukan ente-entean kelangan kowe selalu tak sayang, bongkokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Bukan ente-entean aku wis goblok tinggal tenan kok mencintaimu gawe aku aku iku salah, terlalu percaya mergo nyarutno. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Bukan ente-entean kelangan kowe selalu tak sayang, bongkokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Bukan ente-entean tresno tulus bobot tinggal dolanan, stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Oke, Bapak Ibu dan semuanya, mereka sudah berjumpa kita bersama Campur Sari Cahyo Kirono. Apabila dalam penyampaian kita dari awal sampai akhir kurang berkenan di hati Bapak Ibu dan semuanya, wabil khusus dari keluarga besar dari Bapak Ratim dan juga Ibu Ratini,